Beh, manan malah nemu Pak lele lur. Gede. Dalan mobil iki lur. Kenapa? Ini lumayan sak labuan iki. Gede ya, lele apa wi? Dumbo apa tuh? Dumbo. Paling kan kok enak paling ya. Ini lele dumbo mutah iki bawah. Bawah iki. Masa iya? Lumayan untuk awak. Wah, lumayan lur kena gelawuh iki. Beh, manan malah nemu Pak lele lur. Gede. Dalan mobil iki lur. Kenapa? Ini lumayan sak labuan iki. Gede ya, lele apa wi? Dumbo apa tuh? Dumbo. Paling kan kok enak paling ya. Ini lele dumbo mutah iki bawah. Bawah iki. Masa iya? Lumayan untuk awak. Wah, lumayan lur kena gelawuh iki.